Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hadratul Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa jawji wa dzurriyyati wa baiti ajmain. Ihwani alam ya wal mursalin wal alihi wa syuhada salihin wa sahabat wa tabi'in ulama wal musannifin wa jil malaikatul qarabin. Syabdul Qadir Jilani Sahabi Abbas Ahmad Tijani al-Dis'ah Urimu Usulihi Masambul Asama Muhammad Bahluriyah Ahmad Syakir Gafalul Mama Sabidawi Tamakan Hajan Bang Kusum Lagdam Izan Babadal Fi Hadul Salam Jajat Himpurim Usulihim Sanna Hadrati Musan Fi Hadal Kitab Lahumul Fatihah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad Fatihi lima ughliqal khatim lima sabaqana siril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim wa miqdarihil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Faqala al-mu'allif rahimahullah nafa'ana Allah bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Al-babul khamisu wal ishrunu tawi iki kubab kang nomor selawe 25 fi ritakna apa fi dzikri nafkhatis sur ing dalem ritakna niyab sangkakala sing libasi krana tangi saka kubur, nangekake makhluk saka kubur. Wingi pun sangkakala pertama manungsa mati kabeh, jenenge makhluk jenenge urip mati kabeh. Iki sangkakala nangekno saka kematian. Sumaya kulo nuli dawuh Allah sinten Allah taala dawuh ing ya Israfil, he Israfil, kum ateka sapa sira wanfuh lan niyupa sapa sira fisuri ing dalam sangkakala nafkhatal ba'si kelawan niyut kang kanggo nangekake. Ya Allah dawuh karo malaikat Israil melu ninggal ini, melu mati sing terakhir, tapi Israfil bangkit wis tiup sangkakala sekira wong-wong makhluk kabeh do tangi. Wayang fuhu monggo niyup sapa Israfil walunati lan undang-undang sapa Israfil ayyatuhal arwah endi eling-eling pira-pira roh al-kharijatu kang metu wal idhamu lan pira-pira balung an-nakhiratu kang remuk wal ajsadu lan pira-pira jasad al-baliyatu kang rusak wal urukulan piro-piro otot al mutaqatti'atu kang putus-putus wal juludulan piro-piro kulit al mutamazzikatu kang robek-robek
wa syu'uru lan pira-pira rambut al mutasaqitatu kang rontok umu padha ngadeg sapa sira kabeh ngadeg li faslil qadai krana mutusi qada ketentuan Walakumula mongko padha ngadeg sapa makhluk bi amrillahi ta'ala kelawan perintah Allah wa dalika te mengkono-mengkono yakumuna ngadeg kabeh qaulu ta'ala iku dawe Allah teng Al-Qur'an wa idahum qiyamun yangdurun wa idha mongko nalikane kiamat utawa nafqatus sur yub sangkakala wong utawi makhluk kiamun iku padha ngadeg yang duruna hale ningali sapa makhluk yang duruna tegese ningali sapa makhluk ilas sama marang langit kot marot teman-teman laku apa langit maksudnya ndelok iku ningali langit berjalan wailal ardilan ningali maring bumi kot budilat teman-teman den ganti apa bumi bumi ini wis gantian ora bumi sing saniki bisa niku bumi ini dhewe wailal isyara maring wong sing hamil apa tilat teman-teman dan tinggal apa isyar untuk bunting wa ilal wukhushi al-marang wukusiku hewan burunan qad khusyirat ikut teman-teman dan kumpulake apa al-wukhush wa ilal bikharilan maring piro-piro segoro qad sujirat teman-teman den satake apa bihar segoro sat kabeh wa ilan nufusilan maring piro-piro awak qad julijat teman-teman den jodohake den kumpulake apa nufus dijodohno karo ruh-ruhe wa ila zabaniyati lan ningali maring malaikat zabaniyah malaikat sing nggone bertugas ning neraka qad uhdirat teman-teman den tekaake apa malaikat zabaniyah wa ila syamsi lan maring srengenge qad kuwirat teman-teman di wirat dilangi padange srengenge didelok wis mengkeret gak ana sreng cahayane wa ilal mawazin lan ningali maring pira-pira timbangan amal nggih qad nusibat teman-teman den pasang apa mawazin delok oh iku timbangan amale wis dipasang Waila jannati maring swarga qad uzlifat teman-teman den parekake apa jannah nah ningali kok swarga wis dicerakno alimat waruh nafsun sapa awa-awaan ma ing barang uhdirat kang den tekaake apa nafsun masing-masing ngerti sing ditekakno mau warga timbangan amal wadhalika ta mengkono-mengkono kabeh mau qaulu ta'ala iku dawe Allah ta'ala ning Al-Qur'an Yasin iki qalu ya wailana man ba'asana mim marqadina andek saktah nggih ada ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursalun qalu artine qalu ya wailana qalu ngucap sapa wong kafir
Ya wailana do cilaka kita man iku tawi sapa bahasa tanganake sapa manna ing kita mimar qatina saking turu kita iki ya wailana mamba'asana mimar qatina iki ucapane wong kafir nalika ditangekno saka kubur wong asale mati kabeh tiup sangkakala sing pertama mati kabeh kaya wong turu gak krasa. Bareng ditiup sangkakala sing kedua wangekno kaget jadi sapa iku sing nangekno celaka iki. Wayu jitu ngomong jawab ing kufar al-mu'minuna sapa wong mukmin berarti saktah nggih wajib berhenti tanpa nafas. Wadir Rahman wa sadaqal mursalun iki ucapane wong mukmin jawab mau nggih. Utawi iki dina ma iku dina wa'ada kang janji Ar-Rahmanu sapa Allah kang maha welas asih pasadaqalan bener al-mursaluna sapa pira-pira rasul utusan nabi. Iki jawabane wong mukmin. Sing wailana mamba'asana mimar qatina niku mau ucapane wong kafir. Iki dina sing dijanjekno Allah bener ceritane kabare nabi rasul nak bakal mati kabeh terus ditangekno kabeh. Payukhrajuna monggo den tekaake sapa kufar minal kuburi saking pira-pira kuburan eti tangekno khufatan hale ngodok gak sandalan uratan hale wudo gak nganggo sandangan. Wasu ilalan tintakani Rasulullah sinten utusane Allah sallallahu alaihi wasallam al-makna qaulihi saking maknane dawe Allah taala yauma yunfakhu fis-sur atatuna afwajan. Kanjeng Nabi ditangkatake ana kanjeng Nabi wonten ayat yauma yunfakhu fis-sur fatatuna afwajan niku sepundi? Maknane yauma yunfaku ing dalem dinane ditiup isuri apa sangkakala patatuna monggo teka sapa sira kabeh afwajan hale sak pantan-pantan pira-pira kelompok. Ditakoni ngono fabaka mongkon nangis Rasulullah sinten utusane Allah sallallahu alaihi wasallam nangis iku hatta bala sehingga teles aturabu apa lemah. Jadi nangis tenanan sampai lemahe teles mindumu ing ainehi saking lohe soco lorone Kanjeng Nabi nangis. Bareng nangis sumakala namutawa sinten Kanjeng Nabi ayuhas sa'il eling-eling wong sing takon saal takon sapa sira ni ing ingsun an amran saking perkara azimin kang gedhe. Penanya kowe iku takok sangka masalah gedhe. Inna husatamane kelakuan yukhsyarudin kumpulake yaumal kiamati ing dalem dina kiamat akwamun sapa pira-pira kaum min ummati ing atase umat ingsun nek ing dikumpulno ala isna asyara ing atase 12 sinfan apane kelompoke barise. Tomben ning dina kiamat umatku dikumpulno jadi 12 kelompok ya. Apa kabeh iki dijelasno masing-masing.
Amal awalu anapun utawi kang pertama, kelompok pertama fayusyaruna monggo den kumpulake sapa awal ala suril qiradati ing atase pira-pira bentuke kethek qiradah pira-pira kethek. Pertama bentuke iku koyo kethek. Ya yen kethek maksudnya ora koyo apa itu? Wahum utawi awal al-fattanuna iku piro-piro tukang fitnah finnasi ing dalam manusia mundu waktu ning donya kok sering fitnahi wong injen kelompok satu rupa kethek. Karena bukan ta'ala kalau keterangan ing dalam Allah ta'ala wal fitnatu asyaddu minal qatli wal fitnatu tawi fitnah asyaddu iku banget kejahatannya nggih minal qatli tinimbang mateni wong iku lebih kejam dari pembunuh wong gak lopo-lopo dituduh difitnah akhirnya rono-rono isinan rono isen ya, waduh karo kaya kalau mati aja sedih lebih kejam dari pembunuhan. Kelompok pertama, kelompok kedua, wasari taikan nomor loro yusyaruna dikumpulake sapa asani ala suratil khonajiri ing atase bentuk celeng, pira-pira celeng babi wahum utawi sani ahli sukhti iku ahli wong sing ahli sukhti mangan haram kelompok loro bentuke celeng lho waktu ning donya ya manungsa coba nek ana dadi celeng iku wong sing mangan haram. Kama kaya keterangan fi qouli ta'ala dalam firman Allah Ta'ala sama'una akeh ngrungoni sapa kaum ilkadibi maring goroh akaluna akeh mangane sapa wong lisukti maring haram mangan haram iku kalane duwite halal deh, tapi ditukokno panganan sing haram daging babi apa bekecot apa sing ula dok suwike dah ya iku mangan haram ana kalane panganane halal iwapite wa manuk sate tapi duwe sapa mbok gawe sing sumber sing haram apa wae iki sing kathah nomor kalih dhewe nek nomor siji wih oh haram aku copangan kodho kok lagi duwite wae iki kok korupsi apa wae dhewe tapi ora patut dibahas kan macam itu ora patut dibahas ya saya tadi waktu di penting nak tapi nak pintunya sing kode aku hati-hati tenan oh cutangan iki haram iki tapi nak kalau di Jepang juga jarang terjadi aku benjing dikelompokno dibangkitno rupa celeng Wasari sultaikan nomor telu, kelompok telu yusyaruna din Wajahati sopa salis Tuhan Haramuto Mutahaziruna Haramuto Dulung Wayu aliku monggo gandulan bihim Sopo salis An-nasa ing menungso nomor telu kelompok telu wong-wong buta tiga buta
Aku udah tahu ya, akhir sepisan moro ning padang mahsyar malah buta anggere jalan. Akhirnya bingung, nabrak-nabrak gandulan karo wong sing ora uta. Sinten itu karena fikau ta'ala kaya ing dalem wahum itu kemelainan salis alladina iku wong akeh yatazawwajuna kang liwati sapa alladina yahukmi ing dalem ngukumi kama kaya keterangan fikau ta'ala dalam dawa Allah ta'ala wa idha hakamtum bainan nasi antahkumu bil adli wa idha hakamtum lan nalikane ngukumi sapa sira kabeh bainan nasi ing dalem antarane manungsa antahkumu supaya ngukumi sapa sira kabeh bil adli kelawan adil innallaha satamane Allah ni'ma iku sak bagus-baguse barang yaitu kang mituturi sinten Allah ing sira kabeh bihi kelawan ma innallaha satamane Allah kana iku ana sapa Allah sami'an iku maha midanget maha mendengar basiron maha ningali maha melihat. Wong kelompok telu wong dibangkitno dalam keadaan buta akhirnya bingung ora roh dalan iku wong sing ngelewati batas waktu ngukumi dadi hakim iki nggih. Dadi hakim nek mutusi ora kanthi adil, ora kanthi aturan hukum Gusti Allah. Warabiu talikang nomor papat kelompok papat yuksharunatin kumpulati sopo rabi summan halal umi hukman halal bisu sing nomor papat iki mau nomor telu nomor papat iki budak bisu wahum mutawi rabi kelompok keempat iki al-mu'jibuna iku pula-pula wong kang gunung ujub membanggakan dirine di a'malihim kelawan piro-piro ngamale robi wong sing putih isu iki sing banggano amale oh iki nek ora aku iki ora dadi lho masjid iki langgar iki ora mlaku niku banggano amale kaya keterangan fi qouli ta'ala ing dalam dawa Allah ta'ala innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur innallaha sa'tamana Allah la yuhibbu iku ora demen sinten Allah kulla mukhtalin ing saben-saben wong kang ngano amal fakhurun kang laju ing Al-Qur'an. Wal khamisu kang nomor 5 yuksharunatin kumpulake sapa khamis yasilu halemuri min afwahihim saking pira-pira cangkeme khamis apa sing mili al-qayhu nanah wal madhuna lan padha mamah sapa khamis alsinatahu ing pira-pira ilate khamis. Nomor 5 cangkeme mengawir nanah ya. Malah ilate dipangan dhewe dipamah dhewe. Sapa iki wa tawi khamis al ulama iku pira-pira wong alim alladzina yukhalifu kang nulayani apa alladzina
aqwalahum ing aqwalahum apa pira-pira ucapane ulama af'alahum ing pira-pira penggaweane ulama. Najan ulama nggih ana iki sangsine nggih nandene omongane ora sesuai karo penggaweane. Ben bisa mamah ilate dhewe mengalirkan nanah metu nanae. Pama kala kaya keterangan kala kang dawuh sinten Allah atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Atamuruna ana perintah sapa sira kabeh annasa ing menungso perintah menungso bil birri kelawan kebagusan tetapi akan sawarake sapa sira kabeh angkusakum ing pira-pira awak sira kabeh. Kowe gaweane perintah-perintah apik menungso kabeh tetep kowe gak gelem nglakoni dhewe. Iki ancaman kedua ya. Cara kami ya. Iso ngajar ora iso nglakoni. Wasabi kang nomor 6 Yusyaruna den kumpulake sapa sadis wala ajsadina iku ing atase pira-pira jasati sadis urufun utawi pira-pira tatu luka minan nari saka geni. Nomor 6 kelompok wong-wong sing awake niku wakeh tatu saka geni. Maksudnya apa iki? Bundel-bundel perkara geni kae. Satu, blono-blono kopong. Wa utawi sadis nomor 6 asyahiduna iku pira-pira wong kang bersaksi bizuri kelawan bohong. Saksi palsu, saksi bohong tekakno ning pengadilan tapi kan ngomong sing bohong ngapusi. Ini kok bayar ini ya, mau dibayar karo mau, tapi dia ngapusi, esok ben neng gone pada masar awake penuh luka saka geni, sundutan geni. Nomor 6 bisa separuh ya, ngono 12 macam iki nembe 6. Wasabi monggo. Mugi-mugi ijeng kita teng padang mahsyar dipulake kanthi keadaan sae nggih ditebihake musibah-musibah ngoten iki siksa-siksa sing macam-macam iki angsal aupan saking Allah amin ya rabbal alamin wasabiu wa alam bis Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbana alimna alladhi yanfa'una Rabbana faqihna wa faqih adana wa qarabati lana fitinina Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbana alimna alladhi yanfa'una Rabbana faqihna wa faqih adana wa qarabati lana fitinina yasin da kulli karbatin al-mujibi inda kulli da'watin wa ma'adi inda kulli syiddatin wa yarja'i ina tanqati'u hilati Allahumma ubat bisa nyandang bisa liwat Allahumma ubat muka-muka
pinaringan selamat. Allahumma kitra kitri suga bebas suga meri. Allahumma kitra kitri suga sapi suga pari. Qabul sirul Fatihah. Mugi-mugi wonten manfaatipun, kurang langkung nyuwun agung pangapunten. Aku minggu bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.